Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagung pakurmatan kunjuk dumateng jaipun para tamu kakung Suna Putri ingkang sinangsa ingkang rahayun. Dumateng jaipun para bini sepuh, para saprapunden aji sepuh sampana ing pawasa lebda ing pitutur ingkang dahat kawula bekteni. Dumateng jaipun Rama Kyai Bunyai dadosanipun para santri ingkang rinten kelawan dalu tansah sinanding kitab wahyuning ilahi ingkang kalotok ati datan kalumpen. Katur dumateng den kula jaipun Bapak Jayus Angka Wijaya sekali Ibu Sri Marwati bilih dalu punika kala sakanca saking kadang-kadang paguyuban jenenge J Anggita Nada ya. Anggita Nada pangarsa panjenenganipun Mbak Ani Wijayanti ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami awit menapa bilih ing dalu punika kala sakanca sampun tinimbalan inentumut ngregaken swasana hanggenipun kagungan kesan inggih tasakuran wisudara agung tali dharma unduh temanten panjenenganipun Ora Kemas Bagus Hendri Justia Kurniawan ingkang sampun boyong putri Diahayu Pratiwi Puji Lestari putri saking panjenenganipun Bapak Jamin sekali Ibu ingkang mijil saking Kedung Rejo Kecamatan Balirejo Kabupaten Madiun Jawi Wetan. Kula dikatur dumateng panjenenganipun para tamu kang sepetring rawuh ing dalu punika. Pepundhen kula panjenenganipun Bapak Jayus Angka Wijaya sekalipun namung set ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami awit menapa dalu punika panjenengan sami tasih kersa angrawuhi menapa ingkang dados undanganipun lan ira panjenengan sami kasihan tambahing berkah idi saha pangestu mugi-mugi anggenipun kagungan kersa ing dalu punika parwa madya saha swasana ing mangkenipun tansah manggya kawilujengan boten wonten alastu gak apa menapa. Kula dateng kalumpen katur dumateng panjenenganipun para tamu monggo ingkang katemben rawuh sasemjal sami jatasta kasut tumuju wonten ing sasana pasugatan saperlu angayahi kewajiban nggih menika anyegahi pasugatan yang sampun dipun aturaken lan iki dalu punika kagem dereken dumateng panjenenganipun para tamu sedaya sampun sowan kadang-kadang saking paguyuban seni elektron Anggita Nada ingkang mijil saking desa Mojorejo ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Mbak Ani Wijayanti ing mangkenipun sing ngaji badhe terpanglipur dumateng ngersa panjenengan sedaya. Mugi-mugi mangke kala santur panglipur saged damel suka renane begali katur dumateng panjenenganipun para tamu ingkang rawuh ing dalu punika. Wonten sowanipun panjenenganipun Mbak Ani Wijayanti monggo katuran jumeneng. Lan ugi wonten panjenenganipun Mbak sinten nggih? Mbak Anissa ingkang ketiga Mbak Rara monggo katuran jumeneng sampun marawaken terpanglipur konjuk dumateng panjenenganipun para pelenggas sedaya ingkang sampun keparang lega ing dalu punika. Monggo. Bukan terpanglipur kunjuk dumateng panjenenganipun para tamu sinarengan kadang-kadang saking Anggita Nada monggo katur. Nggih pangapunten saderengipun nggih menika kabareng swantenipun Adanisa atur panglipur kasih gesotawis mangke paripurna adan mangke kalajengaken malih ngaten. Matur sembah nuwun. Jek lo. Yo. Monggo aturan jumeneng seserangan
sembah nuwun. Aku lho sing cedhak nara dadi singgol. Kowe ta? Oh, ora apa-apa. Pancen dudu rezekine. Gak ngono kita awake dhewe iki MC masa tengkang gitu. Ketoke. Ayo, golek sing nom. Ning aku ngrumangsani lho. Piye? Aku nge-MC iso nge-MC kene iki gara-gara ani lho rumasamu. Tenan tak akoni diwirangke ani aku wis meneng ae. Kuino ya. Raketang mulih bayaran 20.000 rikala semono. Ya tetep bersyukur. Ning alhamdulillah tak syukuri senajan to yang dhisik iki mau bayaran 20.000 karo Anik Wijayanti tak klumpune alhamdulillah tak nggae nyekolahke anakku saiki anakku dadi penerbang. Alhamdulillah. Anakku lho, angkatan udara kuwi. Penerbang tukang terjun payung ngono ki. Penerbang tuh. Lah tukang terjun payung ngomong penerbang kok ya. Sing ngomong sapa? Lah ya kuwi penerbang kan, tukang angkatan udara Republik Indonesia, AURI. Dudu. Tukang terjun. Dudu. Lho. Lah ya ngono kuwi sejarah. Dudu. Penerbang gaene melok tanggapan hadroh kuwi lho. Tumbrung kuwi lho. Ngomong. Mbok kira penerbang pesawat. Ya tak kira ngono kuwi. Duite sapa? Duit 20.000 masa teko. Ning awakmu tetep bersyukur Mas. Bersyukur. Jaman semono awakmu yo nate kondang. Pangapunten Mbah Bu. Koncone MC iki bayaran 150, pentul wis bayaran 300. Saking kondange pentul niku. Lah nggih niku bayaran terus MC kondang. Koncone ini saniki bayaran 550, pentul saniki nggih 300. Lho, kok gak muda? Muda. Dadi pancet sakmono. Pancet sakmono. Pancet sakmono niku Bu. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Piye Mas? Sowan ning dalem penjahipun Mbah Jayus Wijaya. Sapa jenenge? Angka Wijaya. Angka Wijaya? Heeh. Mbah Jayus Angka Wijaya. Piyayi sing bagus. Heeh. Ki ngunduh temanten nimbali kanca-kanca saka Anggita Nada. Juragan syuting, juragan taman. Nah, ya hebat ya. Lah iya. Angka Wijaya ki dasar sinengkuyung kadang-kadang penyanyi. Sing wis kondang kawentar. Iki diliput karo Angka Wijaya multimedia. Bisa dilihat di rumah masing-masing lewat YouTube. Ya. YouTube. YouTube kok YouTube? Lewat YouTube aku senene sing lanang no. Ora YouTube. Heeh. Dengan channel Angka Wijaya multimedia ngene Mas ya. Lalu iki sinenggoyong kadang-kadang apa sih? Yoga audio production sound system. Kedung Panji punya. Kedung Panji. Monggo. Saya nanjake penyanyine yo. Ya, monggo. Rara dhisik. Yo. Artisnya pribumi. Pinggir-pinggir lah ke tengah. Yo. Ayo dong Rara. Selamat malam Dedek Rara. Selamat malam juga. Artis pribumi saka Nguri to. Pribumi saka Nguri ditepangaken nggih. Saka Nguri kene. Saka Nguri kene. Lah Mbah Mudin andek ben ra omong nek Nguri arek penyanyi ndak. Urung netes jaman. Urung netes. Jaman Mbah Mudin rikala semono urung netes lho. Derek nembe mawon ndek wingi lho. Oh, kangge dingin ya. Alhamdulillah, Nduk. Nggih. Monggo iki caos panglipur kunjut dumateng piyambun para tamu sedaya. Oke. Mbak Rara katon. Luar biasa tamune katon Banyu Miling nggih. Biasa di luar. Di luar, di dalam nggih mboten. Di dalam tetep ndang dadi. Ndang dadi. Apa kuwi? Aku rem paham lho. Wah, aku tak paham. Ndang gitu. Sing paham. Nggih, Mbak Ani mawon dereng paham napa malih kula. Aturke lelagone Cak Ayu. Monggo. Nggih, niki sesarengan Anggita Nada. Anggita Nada Mojorejo kawentar. Niki diparingi setunggal langgam nggih. Jenengan badhe bawa napa mboten? Kira-kira apa ini? Kira-kira langgam. Apa kuwi? Lagune anu wae. Sing endi? Sekirane aku iso bawane ngono. Nyidam Sari. Spesial kagem teman-temanipun ya Mas Betul. Iya, Mas Hendrik Mas sama Hendrik dan Mbak juga Mbak sinten? Betul dibaca. buka tuh.
Jangan pun Mbak Pratiwi. Mbak Pratiwi ya. Bawa Nyi Jamsari sore. Iso. Ora iso kebajut no. Nek ra iso jenengan nggih. Wis ora. Yo, ora. Iso. Ora iso omong aku. Bismillahirrahmanirrahim. Lah iya to. Sik didongani. Rabbi Sik. Amin. Arep bawa dadak Rabbi Sorli barang. Molah bawa ben lancar. Oh, ben lancar. Allahumma barik lana. Alah. Allahumma tete donga ngasu ngono to kok. Dawa ngayu. Bawa. Ngono wong ayu iki ketikene kok. Iya. Modelmu penyanyi mbok umbar. Lah nggih kula diajari niku. Samarku nek metu mburi. Tarik nafas. Oh, tarik nafas. Kalau perlu nafas buatan apa mboten? Aku kerek bocah omong ae. Pepujane ngati kaya ngene wong nandang asmara Kene wong ayu. Sebelah mana? Maju sedikit. Ojo Ya. caket-caket karo kono. Oh, karo kono gak menak. Ibarat dunia itu milik kita berdua. Milik kita berdua. Yang ketiga ngontrak. Ini paribasane ini Aku lho. ra caket karo kowe ora apa-apa. Sing penting aku cedak karo Kae tukang sapa to sing syuting. omong kok ora nek gambare iki ya? Nek kuwi ngene lho, Piye? nek bebasane nek ana wong pacaran, Heeh. lanang karo wedok siji mesti setan. Sitan. Oh, ngono kuwi. Iya. Oh, alah. Dadi ning setan ngomong ngono ki tak joko reken. Oh, rasa direken. Ya, anggap saja tidak ada orang. Lah ya iya. Iya, betul sekali. Hanya ada kita berdua. Oke. Oke. Kon dita? apa temung aku dhewe Ya, bare emang berdua, wis anu dhewe. Piye to? Maksud iku sing larang aku di Ya Allah, apa kuwi aku kok kaget to. Sopo sing demek kuwi mau? setan. Setan ya. Ya Allah, aku iso gak ketok apa-apa. Dongono Allahumma barik lana. Barik lana bima razaqtana. Bagus. Setane langsung ngemplok sapa? Gak ngono setan aku Allahumma barik lana doa makan to. Heeh. Wedine arep kok pangan biasane maju. Oh, ngono tak kira aku sing dipangan. duh dewa jawata agung welasana mring wak mami Besok kapan ketego? asah suwi ketekan keteko bulumu piye? Ketekan apa keteko? Ketekan. Lah iya, nek ra Pak. iso ki apal cakepane rasa marahi. Ndak Iya. ngisini rumangsamu lah aku ngisi nawe teko luar negeri. Negeri. Luar negeri. Kurang apa? Nganggo ri. Rilincip loro nyulek ning moto. Aja mbok ulu, guaan. Besok kapan ketekan jejer lan wong ayu rek mamu Pripun? memak ngembang bakung ya Iya. Mengembang sampai sana. netramu nglindri blalak Apa wi? pipimu duren sajuring Wong Artine ayu mesti apa kamu wi? jagat. Nggih, pripun? iya bareng nyawang kowe to bocah kok lah imut we Imut-imut. ireng mutlak dari awak sak kujur ki gosong kabeh Ayo ben. Rara Dalah. lah kon dadi bojoku sliramu nyuwun apa Dik? Nyuwun apa nggih? Sing lagi viral saiki nyuwun Mobil. mobil apa ya? Mobil Alphard. iya engko tak jawab Bu Ya. Diajeng umpamane ronah kodo tanpa prau sasat cara ing jolodri
nyidam sari Nyidam sari semonggo Bapak Ibu Sugeng Laras Hamid Saniuki Anggita nada dados Sesuk baleni maneh. Ya mesti. Sowan meneh. Resepsi ngunduh temanten. Oh, jenengan benjing nggih mriki malih. Insyaallah ora. Oh, tak kira piye wong tak tawakne Mbak Jujuk Mbak Jayus ora butuh cucuk lampah, tak cucuki dhewe. Oh, dicucuki dhewe. Piye. Dadi sesuk ki Mbak Jayus ki merangkap apa? Semua elemen yang ada di sini dirangkap jadi juru satu. Taman, terus juru syuting. Terus dadi apa? Sing mantu ki. Sing mau gati terus cucuk lampah pisan. Cucuk lampah pisan. Pat gawean. Nah lho. Ayo kok sepi ya? Pembayare ya akeh lho. Dadi nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe. Ngirit. Oh. Syutinge pisan ngene iki sesuk kon mulih gawani dhewe. Dadi mlaku rono karo nggo ngene dhewe. Lah gitu. Hebat lho ya. Saya wis ngono. Luar biasa. Biasa di luar juga. Iya, begitu toh? Ya, demikianlah. Tarik.
padha nyanti ta jane iki? Oh, lagi repot. Walah. Piye? Oh, sing ning Hongkong makane to kudune iki mangke dianggep aja ora dianggep. Ngene iki to dadi mutung. Oh alah, kowe ora enek sing ladeni to. Nggih. Lah sing ladeni tukang syuting mawon mosok diajak omong. Iki nek ngono ki pengkhianat. Pengkhianat ya. Iya, wiwiti terus tentane kowe ditinggal. Heeh. Kuwi jenenge wong lanang pengkhianat. Oh alah iya. Aja mbok tutupne karo wong lanang sing model ngono kuwi. Oh ngono. Iya. Mulane kowe nek golek wong lanang aja milih sing ganteng, Nduk. Oh ngono kuwi. Pilihan sing elek sing penting setia karo kowe. Oh alah. Kaya sapa no? Kaya aku. Ngono kuwi. Iya no. Lah nek ganteng terus wong larani ati digopo. Ngono. Ya ngono piye? Iya betul ya. Nah, kowe to tenang ae. Nah, awet gak bakal ilang. Yo, monggo. Ya deh. Sembah nuwun Nduk, Pararan nggih. Sampun ngaturaken lumantar Nyidang Sari. Katur dumateng piyambakipun para tamu sedaya ingkang rawuh dalu punika mugi sakta damel suka panglibure bekalih. Pramila katur dumateng piyambakipun para tamu monggo ingkang katemben rawuh kasun tumuju wonten ing sasana pasugatan. Hanygai pasugatan dina sampun punaturaken. Kula niki aturan pinarak lenggah dalu punika sinambi mitra panglipur saking kadang-kadang Anggita Nada ingkang dipun pangasaring piyambakipun Mbak Ani Wijayanti sampun atur panglipur dumateng ngersa panjenengan sami. Ayo Nduk. Kemudian bawa jayus Nduk. Nggih, priyayi iki nek sregep tur apik becik karo sanak kadang tangga teparo. Kagungan keso sing rawuh ya akeh. Aja kaya bapake Sentun. Wong Sentun lho, bapake Sentun tanggane mati ra gelem layat, diundang slametan ra gelem teko. Lah kok dhewe iki gayane nyunake putune. Terus sing becek rame. Nanggap campur sari. Sing teko wong bro. Piro? Mothok. Tanutun Sentun, kok dirasani lho. Dul, umpama dilayat sing mati kaya ngerti. Lah ya, apa ya diabsen? Lah iya, mulane para tuamu gak layat ya. Gak layat. Mergo sing dilayat gak ngerti. Sing mati ya ora ngerti, sapa sing teko ya ora roh. Tulung sok nek bapakmu boko kon budal dhewe ya. Bapak wis mati dhisik. Masa mati? Wis kabeh. Wis mati to? Tak pateni kabeh. Wis. Oh, gak urip neh. Lah, gak, aku pengen golek bantuan tak pateni. Boleh golek PIP. Genti Mas Betul bawa. Apa? Apa ya? Kowe bawa bener apik lho. Iya, pinter. Pucung. Pucung kuwi panganane piye? Nyingkar ningku. Ya kuwi ora apa-apa nah. Anak sing ndi? Pucung lho. Hari ini saya bahagia sekali loh Mas. Karena Mbah Jayus itu mendatangkan Upin dan Ipin. Upin. Apa? Upin Ipin. Iya. Ini Upinnya. Itu Upinnya. Kalau itu Upinnya. Upin, Ipin. Upil. Nah ya. Jane buat. Kok ya, nah ya ini bayarin larang loh Mas Samu, iso ngundang MC loro sak ya jan. Larang bathuk kuwi keterangane piye iki ora cetha ya. Putih karo nggonanku. Putih teko ngono. Wis ndang mangapa nang kono. Nah, ini aku malah tanda tanya, aku malah rodok-rodok nganu piye ngono. Wis benar. Nah ya kok ya ki ya ngono padha. Piyayi seni ki aja mikir masalah duit. Andal. Wong iya ya. Sing penting ki dibayar pira-pira syukurana alhamdulillah. Kuwi barokah lho. Pemane nak gini bolo dhewe ngeten iki. Ya jan wis to, sing penting melok madang. Nggih. Ki
arep ngatur ki apa? Lek dek wau siasta mboten. Sapa? Foto karo dulur wedok kan. Nyingkar nyingkur iki bawa apa to? Apa Mas Wi? Wis kono Ya pokoke yes kono ki tak jeblakne apa ngono sak pentole ora bawa ora penak. Nyingkar nyingkur bawa apa? Nyingkar-nyingkur Ya bukan semara ya oleh. Sing penting anu larase wingke nganggo nyingkar-nyingkur winge. Masyaallah. Lek anu yo jan iki tamune ngampe teko jero omah bareng kono kae. Jani yo dicepahi mbok sing sak ngambane paribasane. Lah iya, saking apike Mbah Dayus karo tangga Teparos anak kadang. Ngomong iki Kagungan yo. keso sing rawuh ya akeh. Ah, mulane kuwi. kena dicontoh ya Mas. Lah iya no. Ngene iki sokne koyo ngomong ngene iki. Anu wis mantu ta dereng jenengan? Sapa? Jenengan. Ya tetep urung. Oh dereng. Ayo Madang. Nyingkar-nyingkurnya aku iki. Malah lungguh. Nyapa? Piye ta aku kaya pengen dibawa ning karo sliramu lho. Poconge sing ndi to? Bapak Ucung. Nyingkar, nyingkur kalau Mas. Cangkemmu. Gawak maksudnya rusuh. Abale. Iku. Anu, kalau. Wiwitane. Oh iso kok. Iso. Nah, Tapi ya berdiri no. Kamu berdiri aja nggak kelihatan apalagi duduk. Ah, Aku gak batak apa lagi. apa? Tunggu tak suruh ngemburi. enggak disebul karo Mas Ando nek. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur iya dah iya dah paling yen ke motan Ting ngono to. Lah, lalampahan kakak wuri atengan lo. Gak aku. Lah pasan aku dudul remote emang kleru. dudu kuwi tresnani ra srigune Foto. Iki katanya dua-duanya ini bagaimana? Tulus najan engko bokas pengmu basa kok gedeng aku kok buangan meledos ya golek penyanyi sing rada bianter nek iki lah iki anu bebane iblis ah Masa? makane bengok kaya mercon sumet iya kok sing nganting-nganting bacotke apa iki ayo Neng gubo ini apa? papa apa Iwen li aku nih matem dulu lagi yo dan ayo yen liwat aku kelingan kubae yen tak ngeleng nang jaga kebak tulisan warna abang kandhai
Enak sekali. Enak pacaran yang jero gubuk. Pacaran yang jero gubuk silir-silir angine, terus awakmu turu ning pangkonku, rambutmu tak elus-elus. Terus saya medun. Anu kuwi iki padahal sing mbok kono ning kene ke aku. Awakmu. Oh, gak. Iya, aku lo ngerti anu sinau kelompok ning gubuk. Aku nate ngono kuwi, tapi sing tak delok dudu bukune. Anu, aja banter-banter. Ya aku ning kono kan nggo wadah kinang. Anu rekordernya ada. Aku ning kono kan nggo wadah kinang. Terus balik tak delok ya. Ngono ada kinange. Iya. Terus aku tak kileni nganggo suket. Ya apa? Aduh kering. Oh sinau kelompok kok teko kili-kili barang. Ada kinange. Tak pikir-pikir wong lanang karo wedok pengkhianat kabeh. Nyapa? Kaya pengen mau piye ning gubuk. Ora, bojo gremenge. Lagi tidak sampai. Enggak sampai ngono tak. Ah, yes ben. Ora sampai yes ben nggon-nggonku dhewe. Penting sampai teko ben muni ben anu dhewe. Catatan. Nyatet. Ya. Tak pira? Catatan sakjroning Bali kula napa sediane kelakon to? Wong gaplek pringkilan. Lah iya timun sigarane ayo bangun negarane gaplek pringkilan. Terus Mbah Jayus rada tuwek pinter nyuting, pinter gawe taman. Nah, piyayine. Nah, beton magetan ya ta? Gayamu. Asline lagu lho. Kowe marep muni gaplek pringkilan, Mbah Jayus tuwek petakilan ngene ta? Sapa sing ngomong ngono kowe? Mbah Jayus iki pinter nyuting, pinter moto, piyayine saka Magetan. Lho, gak petakilan. Ora kok bolopek karo aku. Iya. Kene jak tuku bakso. Heeh. Bola-balik tuku bakso. Nggih. Wajan angka luar biasa tamune sing rawuh. Mas, bebasan banyu mili tampono kendate. Kanca Wang Mbah Jayus. Botuwate ping paling berkah pangestu anggone kagungan kersa. Ngunduh mantu, Mas. Ngunduh manten. Ah, mbok bilih para tamu mangke wonten danganipun penggalih badhe tumut ngreken swasana. Pisusun lelagon monggo saged sambetan kalih kadang-kadang Anggita. Pokoknya yang pengen nyanyi dipersilakan bisa gabung sama Anggita Nada. Yang request juga monggo ingkang badhe ngersakaken lagon mundut lagu monggo. Ngersake pokoke request mundut karo nyuwun iki beda lho ya. Heeh. Nyuwun lagu mundut lagu monggo. Nyuwun ki njaluk. Nek mundut ki tuku. Monggo ingkang badhe ngersakaken syukur-syukur dipun serat mangke pamundutan panyuwunan katuraken setunggal pokok setunggal matar Anggita Nada. Nggih. Ya, yang imut, yang kecil mungil bagaikan benik jas. Ani Wijayanti. Jeruk wali Mbak Ani bokonge ciri Mbak Ani bokonge ciri kaya gede walau kesenengane Mbak Jayus ya iyo mari atul
arek mangan segane entek luwe arek mangan segone entek iki maksud iki ngopo ngono lho isene-isene lah iya apa suku wulu niki nek diboki yo lah iya umpamane arek mangan segone entek luwe maksudku ngene kaya ngene iwak kuntul ana kuntul mah kok ngombe susu yen mas pentul kok kaya astagfirullahaladzim aspal ngono lho enggak kowe ngasih gak muni ngono iya istighfar mas iwak ana kuntul kok mangan susu mas pentul kok astagfirullahaladzim asline ra ngono kowe mau ki arep muni ana kuntul kok mimi susu nek mas pentul kaya asu ya ngono piye lah si cocok kuwi benere malah kuwi mas aku mengke arek ngono ki ra penak lho mas alah gayamu awakmu alah gayamu sudah jangan berteman bertengkar iki ya ngono aku ya diwedhus-wedhuske ora apa-apa mas lah ben pas kok ana apa mas mang telo wadahi kerdus mas Yanto kaya ngomong arep kaya sapi ya ora pas asik kan yo mung wedhus ana telo wadahi kerdus mas Yanto wonge bagus oh iya ya terus kaya wedhus lho balik tetep wedhus ning ora apa-apa awake dhewe wong lanang senajan to dilokne wong wedok kaya ngapa awake kudu sadar merga wong wedok ibarate swargane wong lanang ana ing alam donya lanang tenanan apa piye lah mulane kuwi wong lanang kudu gak ngajeni karo wong wedok alah wong wedok itu terlalu di bawah to mas ora mesti pemimpin rumah tangga seorang laki-laki lho mas kaya ngopo senajan to wong lanang ki laki-laki apa rumah tangga laki-laki to ning kowe karo wong wedok ya ngajenono ngono lho diajeni regane pira lho kok regane mergo wong wedok ki ibarate swargane wong lanang ning alam donya tanpa wong wedok bingung kowe wong bingung ki lho mulai saka sikil sampai rambut sampai sirah iki penuh dengan vitamin kalau contohnya apa kuping ngono contohnya apa contohnya gak ono kok pengen kowe lho nyawang lambene ani pipine ani pipine ibarate duren sajuwing pengen mangan duren piye pengen mangan duren cukup rasa tuku karek nyokot pipine ani lah iki dah piye to ki lambene manggis karengat kowe pengen manggis ya rasa tuku terus karek nyokot lambene ani iki sing iki menggulu mendhuwur bangkean mengisor gulu mengisor teko nggon kene gulu sampai bangkean iki wanita iya toh iya penuh dengan vitamin rungokno minuman yang bergizi lho asi mas asi kowe gak ora to heeh delon sawangan lah iya ngono air susu loro kuwi sawangan kaya ngono lah kene yo duwe pabrik Denko kok mas saiki meneh bangkean mengisor tempat pariwisata lho oh iya iki bocah wis padha bujang guyah-guyu ora tempat pariwisata ning kono nek tempat pariwisatane ya mas wujud apa kuwi sembarang ana sing diarani ya wis sendang panguripan nah dalah iso nguripi iso mateni ngono lho oh kowe tanpa wedok ora diuripi dipateni bongko kowe ngono wong loro padha ae Asmarandana ya kok aku milih kok wo to jenengku ki Ani ngono wong wedok gegarane wong akrami belok barang mas belok barang barangnya sapa barangnya Ani gergarane wong akrami diam dulu gegarane wong akrami pripun Kang Mas lahir batin tresnanipun Kakang iki mung kanggo sliramu aja kuwi lho sik to aja bae to Mas meneng ae jare arep yo adik ngerokok nek arep yo adik mutumu meneng ning kono sapa awakmu meneng gua tutu banda tutu rupa pret gegaran wong akrami
dudu bondo dudu rupa. Kuwi nek Mbah Jayus dhisik. Neng wong saiki ora mungkin kok gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Wong saiki gegarane wong akrami ya bondo ya rupa. Ngono. Dikei bondo tok nek rupane sing lanang elek ya ditinggal minggat. Ngono. Iya. Oh. Didoli rupa tok ganteng Tetep moh. tanpa dibandani. Alah, tetep disiplak. Apa meneh penyanyi. Lah, ora kabeh penyanyi. Penyanyi iki gegarane wong akrami ya bondo ya donya amung sapi pawitane. Mas. Tidak baca tadirat Ora ngotot. kabeh penyanyi lho, ngake-nyatan ya malah dintekni. Sapa? Kowe? So, Aku sing malah biyen. aku malah ngentekne. Amung ati pawitane. Irunge Pak Kendul kok ngene iso kaya jambu. Sendon megrok. Jane mripatku kira piye? Wong ayu. Ya, Pipimu gandrung. pancen duren cajuring tenan. Gandrungan. Luput anik padha lanange kok kenek niki. Mangsamu padha lanange dikenek. Iki mung ngeplah pentul ki nek ngidong ngene iki mesti. Masyaallah. Mas, lha iki mang kok ya Allah ya Tuhan. Masya Allah, iki kok nek bolone kene. Bolo piye sirah palsu ki ngene iki. Sirah palsu jasmu. Sirah kene asline. Iya. Dikaploki kaya ngapa ora ning suarane lho. Lah iki jare suarane piye Mas? Iki nek Jalan Mas. sirah kene palsu dikaplok tek ning suarane ato. Jare nang. Cuma dia ta. Yo, jalan. Iki asli ra ning suarane ta. Ayo. Iki nek tek mesti ane suarane ato berarti palsu. Aku ora percaya. Aduh. Oh iya, berarti palsu. Palsu. Kaplokan ora percaya aku nang. Aku gak wani Mas. Apa? Aku dosan kok. Wah, wedi aku. Ora percaya nek palsu mesti ane suarane ato. Aduh. Loh, iya Ato ta. jenengan rene kok nggawa kepala palsu iki piye to Mas? Nyapa? Kowe gak melok ngeplak. Gak ngeplak sisan. Mumpung ene ndas palsu. Iki lho. Ngene iki kaya silet beruk ya. Munio silet ketek ngono lho. Rasa mesti silet beruk. Ya iya. Luput ketek. Luput pisan, Mas. Ketek ranggo. Iki. Oh, iya. Mas, iki nyanyi pura kok yo. Wah. Ya iki disuwun berkahe benda harus itu. Luput pisan kena ketek. Iki judulnya apa kok ketek terus sih? Yen ketek. Luwe ketek. Tak kablok lho. Lenggo sing apik. Iki.Det. Luput pisan kena Pindho. pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke Alon-alon medunmu Mas sajake. Wedi nek kleru. Tan kena. Kita ditene. Mas Hasim cukup dhisik lho kok. Tan kena Mbah Sarto. Oh, tak kira tan kena ketek. Tan kena tinumbas arta. Ya salah. Terus ke Mas? Ya, enggak. Golek sing kaya apa nyatane
ngene dadi aku salah lirik iki kepala palsu kuwi Mang. Aku mau bayangne kok. Aja kok lone, kuwi iki bautan lho. Lah iki diane diuculi kena. Dadi terlintas di pikiranku, kepala palsu ki nek dituthuk muni atuh. Biasane ngono. Lah yo ngono kuwi kan senyatan. Engko Dan yo tukune tega mulih, engko ben keplaki anggi. Kuwi kok tuku kok keropok karo nggon kepala wedhus mau gak apa-apa. Oh iki ya. Engko sakok. Jan awak timur lho kuwi Mas. Tapi kebiyen aja rene lho Mas. Kuwi nglusungi lho bentol ki. Nglusungi kaya kula apa piye? Engko nglusungi ngono kuwi. Tenanan nglusung. Ayo aja mbok lolone to Mas. Sakne kepala wis tutukan. Mbok lolone. Kowe wong jujur nyatane omonge wis ngono kuwi. Oh iya, gak sayangku citaku. Malah iki nih kondange pentul tanggapannya luwaris. Omahe kan ya wis mepet iki lho arep dijokne. Oh, dijokne neh. Omong Wong dhewe wis mepet dijokne nang ratan apa? maju neh. Alhamdulillah. Ya, kayak omahku tak jokne. Alhamdulillah. Ditingkatne rumangsamu Tak tingkatne tak jokne. Nah iya. Berarti luwih amba, Mas. Dadi iki mau niki tak gadekne 300. Loh, Saiki tak jokne 450 urung di Realisasi. iki berarti utangnya sih dijokne. Dijokne iki dijokne utang. Pengajuan iki, Mas. Walah. Kok kira tak jokne omahku. Nah, modelmu omahe selanduwe kok ngejokne lemah Arep wis mepet ra karo kon. mepet nggon kok. Kuwi dijokne kuwi utangan. Tapi ana ya ini kok yo ora pinter-pinter ya saya tua kuwi. Jarane ora pinter ini. Rene tak bedheki. Apa bedanya aku karo saya? Bedanya aku karo saya. Aku Karo saya. karo saya. Heeh. Lho, bedane nek aku ya aku. Nah, terus saya? Saya ya saya. Ya ora. Bedane. Bedane aku karo saya. Yen aku jelas Ani Wijayanti putrane Pak Tomo asli Pidalem Mojorejo. Lah nek saya. Lampuh, anake sapa kok aku ora roh. Ayo Len, nangis. Nangis. Ora. Kowe ngerti to? Bedane aku karo saya? Lah nek aku Aku jelas Ani Wijayanti putrane Pak Tomo Pidalem Mojorejo. Kowe gak ngerti ta? Nek saya sejatine kowe gak ngerti. Ora ngerti. Ora ngerti. Saya ini anaknya siapa? Saya enggak tahu. Kok cetik? Oh. Malah ngono. Nah, iya. Wes aja nesu. Engko Engko tukange gawe kopi rong teko ta iki. Meh. Ndak. Ngono kok. Lah bolak-balik kok WA. Iki kopine tokne saiki apa engko? Tak balesi ket mau saiki. Lah kok ngantek seprene rong teko neh. Lah ngomong aja, langsung ngomongnya. Mas iki rasa WA ya langsung tak omongke saiki. Aja legi-legi. iki yo ngisene Mas ngono ki aja bloko-bloko. Lho aja blok piye? Penyanyine teh hangat. Lah padha ae kowe jalo modelmu. Wah, kopine sik digoreng. Matur suwun lek goreng sesuk ae. Ya. Alah ngono ae lutung. Mutung, Nduk. Mutung. Lah kok apa bedane? Lutung ki nek buntute ning mburi kuwi lutung. Lah buntutmu Ning ngarep. alah. Jangkrik. Mbak Jayus. Matur suwun lho ya. Perbuntutannya karena saya lutung. Matur suwun lho Mbak Jayus, kula wis niki dipethokke karo Joko Kendil. Joko Diludelmu ngono. Joko Lodro Joko Kendil. Ya, monggo. Teko ndi, Mas? Rina wengi. Rina wengi dadi ati. Yo.
aku tenan do. Piye, Mas? Ki dhisik ki sapa ning muri kene ya. Nggih. Aku rumahku jenenge Pak Mudin ki sakmono kuwi ngantek sprene ketemune ya sik ngono kuwi Eh, ae. Awakmu Jan. paling murah iki. Awet Nek dulu. rawuhe pepundhene dhewe ya Sapa? Mbah Paling Guru. berat dari Anik Lovers. Sapa? Mbak Anik Guru Lovers. Ahmadi. Mbah Guru Ahmadi ki wis tok. Agem ki. Kopiah. Oh. Busana putih. Mbak Guru. Ah, iya. Pripun kabare? Iya. Ya, 20 tahun anjek ketemu iki lho. Tenan. Nek Mbah Guru Lovers, Mbah Guru Lovers, Mbah Guru, Anik Lovers iki mesti anak Mbah Guru. Mas. Nek pancen penggemare dhewe iki dhisik ki Mbah Guru kuwi karo Mbah Mudin iki nduk ya. Ajan. Pak Mudin iki rumah saku ning endi-endi nggon ora tau randat mesti rawuh. Ya. Heeh. Mas Golo, Pak Jali, wis grupe kuwi kabeh. Mas Golo isih. Heeh, Mas Hasim mang ning ndi to? Lah kuwi lho. Oh, niki, Pindah niki ning kono. bawange. Heeh. Pindah ning kono. Alah, ben ra ketok aku lho, lah aku tetep mencium baunya lho. Ayo. Lah nek ane iki rumah saku ning endi tetep petuk kok. Nah, nggih. Nggih. Heeh. Baunya Mas Hasim itu wah jan bau nyawer. Nggih, Kondi monggo. jere. Ora nggoka, Mas. Kanggo. Bau kok Kanggo bau. katok berarti Kak.